Awak dhewe menggeh-menggeh. Nak banyu. Wonge perasaan wirawiri. Ngerti sapa sing gawa aku kuwi? Sapa? Kuwi ono Sinoman Kadang Sepuh. Timbang bosok kene. Yang bosok. Iki kan gak dadang lho. Senes. Oh bejo ya, bapak sebagai gaya tak gorok 50.000 kowe mau. Aja muni ngono. Umpama wong sing duwe gawe mbok gorok pirang? Lah ki sing duwe gawe sing ndi? Hah? Wong aku. Ora metu. Lah sing dadi manten aku ora ero. Sing dadi manten koyo karo. Iki lek antara pito-pito wae. Iki mantenan. Sing ndi? Polisi iki. Hah? Ora iso. Dia calon. Rois. Kok iki mergo cuacanane koyo santai wae, sementing gak buat. Kenapa ini bener nih? Ayo apa setidaknya awak dhewe. Oh ngono. Iya, masih gendut iso salah dari ora iso. Kayaknya aku jo. Apa? Barengan badhe kok buat salto iki lho. Sapa? Bae iki lho. Jame teko iki lho. Apa? Kowe sekarang. Nah, kowe Tunggu sih. Tak kira sing duwe gawe kok pirang iki ae. Gomongan. Iki dilanjut dhisik. Iya no. Iya. Panas. Ayo Mas.
ngakoni. Kowe iki satu kaya aku ya iso. Iso. Ning sayange siji. Napa? Sing domah ora ndelok iki. Ayo kowe satu sing domah ora ndelok. Bos. Aduh bocah omong be aku tak omong. Aku tak satu. Alah keterak rois ki maklar kok. Kowe iki pengen tak goleki duit ora? Iya, tak anteni. Wong-wong ngedut tadi ana dhewe. Iki ngono, Mbak. Baik sing digaune nika lho, masih sing mlebu pawon heeh. Juga rada sego. Baik ya tanane iki pernikahan, Bon. Iya. Boleh matul urus. Nah, iki sebagai wong Islam, awak dhewe ngaturi salam taklim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sapa to sing jawab tak dungane ndak sugih. Sapa to sing jawab salame wong budus tak dungane rezekine akeh. Adem ayem kontrol. Selamat dunia selamat akhirat. Amin. Sowo wi ra perlu nek dong. Iya toh keterak rois dipotong RSM teh. Ora kalah kowe. Satu rois diapot yo silat 50.000. Nggih, kadung sedulur Mas Rois yo diucapke dhewe bar. Lho pernikahan Mas Rois. Heeh, terus pindah ning kene kuwi sedulure yo. Nggih, ingkang dadah damel iki Bapak sinten? Mas Rian. Nah, sing ingkang kemanten nggih niku. Nggih. Mas Rian. Bukan Rian. Ini tak tukang mendem Rian. Ah iki lho Bang, wangi. Mas aja ning kono, padha irenge dira kuwit niku. Anu Mas, aja delik ae. Nek karone duit ngono. Ayo. Lho ya. Masa lho aku ora lho. Gayamen lho. Gayamen ora wae to. Lah aku ora saya pirang bungkus ae. Oh iya, iya. Baik jangan. Yo bener nase lho. Nek dinggo iki wong iki manut sing duwe duit. Kerja harus ada bukti. Kerja harus ada bukti. Berupa foto dan video. Ya iya lho. Lah ku bos. Lah yang di sana itu. Ya bener. Lah iki yo satu meneh lho. Mana ini? Lah ini kan video. Anu tak barene 50 dolar.
Ini gitu, ketika wanita punya uang, dia pasti minta segalanya. Wah. Seperti itu. Kayaknya contohnya orang dia 100.000. Dia utangi balik 200.000. Itulah wanita. Tak balik duitnya. Urung wae video, wae kasih berwale. Satu. Loh, kalau ngomong kena 50.000 loh. Oke, kalau sejalan sih doang loh. Gak percaya, Bon. Nyilih kuwi lho duwite. Sampe rapopo kamu selingkuh sampeyin wae. Ora yo kamu. Lah niki terhambeyan iki. Ini banci. Daripada aku baleni keterangannya sih jelas Bos. Kira Bang? Kira? Lah nek kaya aku sik enom ngene iki ya 150. Lah iki mau kira aku ngapusi iki lho. Adene aku 100 dampun. Loh. Bae ngono. Mas foto nek gelem sawre tak tambahi 50 ngono lho. Tambahi gayan sing enek. Yo ora apa-apa kowe. Kok dipikir, Bon? Napa? Gelem to? Gelem aku samene iki lho. Lah, ora. Yo, demi keluarga yo. Lah iya nggih tuku susu anakmu. Yo. Nah, ayo ngesake anakmu. Oh. Yo. Umpama ora sida, pilih susu ki apa susu tengen? Kabeh nombake gila iki lho. Dikerti Pak Polisi iki lho. Oh, piye dasmu iki kok. Bangsamu. Selamat malam Pak Babinsa. Oh, nggih, selamat malam Pak Babinsa. Nggih. Oh, nggih. Pak Wahyu, saya Pak Manji ya. Nah, kenal aku. Kok kenal, Bon? Yo kenal ya kanca aku lho kowe. Ora. Ya apa? Lah enek jenenge kok matamu. Iya. Sok kenal. Duitnya lali. Kowe iki Salim. Mbah Mudin. Lihat ya. Salim. Manten. Dure manten. Nah,
bojone manten. Nah, iya. Wes. Yo ngomong yo ae. Piye? Aku ning kene apa tok? Wedok gudi-gudi aku kira aku bagi vitamin tok. Vitamin apa ini? Yo ngomong yo ae. Ana sing wis spesial ki arene. Apa? Joget ose. Joget. Iya. Eh, Iya. Iki ono jabe sop. Ya ini kan gak gendok, ini gendok dhewe iki. Ban, gue pernah berpikir gak? Ketika wong wedok kena saurunge mlaku sini, kuwi tanda-tanda, Bon. Tanda-tanda apa? Wah, itu punya dua. Kuwi. Heeh. Iya, sini. Sini, iya. Iya. Ini jemput.
Omong gini. Gini, bidang gini. Nyabut kabeh. Wedo sanksius ya koyo. Oga ngono. Oga sayang. Lara, Mas. Eh, Lara. ini. Hah? Rasa kelaran lali. Oh, loro isor. Loro soalnya. Ya, kan enggak sih yang iso bener. Wong wedok iki wis sopan. Mlakumu iki lho. Ah, anak biasa. Ambil ini biasa. Jajal, butuh nih, duwe susu kok gak? Duwe bakal. Paling yang ini. Aman ngono wis tak. Aman saiki. Aman. Tak gede nih. Tapi lho Mas, aku barangnya ikut duwe iki yo. Walah, terus rene kamu tak arekne ngene kok. Iya, kenal aku saya. Aku tahu. Aji besok ada ngebener ya. Kenapa? Ya semua. Nah, aku resi Mas. Karo dene takonono bapak-bapak iki. Jeruk makan jeruk mau apa tidak? Gak gelem. Yo ora gelem mau jeruk ketut blak manis lho Mas. Iki lagi napa to? Kalau ikut mal kaya iso ini kan omongin apa nih? Masuk. Mas itu ki nyapa? Akhirnya ora gege kok bingung untuk aku. Iya toh. Jare apa? Pilihmu apa? Malang. Pilih biasa nih. Lah kamu sering mau ke saya Mas. Lah aku ora salah krungu to. Apa? Aku bengi genggek. Ora. Aku wis biyen gege. Zaman baru kok dengan anaknya aku telonte-lonte Mas aku nekono Mas. Nek ana ki am dadi e. Menjadi telonte-lonte ngono lho Mas. Kalau ngene pengen ro. Apa? Kowe iso selamat to gak? Hah? Iso jaipongan to gak? Ya iso. Lho kok padang nek dadi lumpuh. Jajal gini-gini iki, jaipongan tak ngomong lah. Ada. Iso. Nah, Kenapa iso? iso. Yo jajal lo. Kenapa? Nah, aku maju ke tola sama aku di. Ayo, ini di aku. Sahabat. Apa? Alah, lagi desa keteratudun, Mas. Dibero wedok sesuk kosong. Nah, kita kan sebagai seniman harus menghibur. Ikhlaslillahi ta'ala. Nah terus, aku hiburi wong lho, hibur aku sapa, Mas? Hibur aku sapa? Kenapa mau? Iki kok nyampe iki? Ya, arep iki. Arep iki. Oh, arep anu iki. Ogah. Aku 5 tahun kalau ganti jan ora kaya kolu-kolu geni kowe we. Geni Arep kowe. iki aku. Ora, Arep iki. ora. Kene. Iki. Kare iki ya. Eh, Kare iki ya. lho. Wes doyan lho. Eh. Dah kena. Ayo, apa yo iki lho kowe? Ben kan omongan meneh iki. Iki kita sipin ngene iki lho. Hah, piye kok? Ini kok. Ayo. Cek mulai ayo Mbak ya. Ayo, ayo.
Kita tuh nari tahu pola lantai, posisinya. Samenya. Ayo.